tata trap silanira ngacobaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados dene sowanipun Bagong atmajanipun iki Lurah Semar Badranaya jagat wasaning Bathara Wayahkara jagat mbok menawi Bagong sowan menika pancen dipun utus dening tiyang sepuhipun Yayi tumuntun ngatimbal ana menawa pigatosipun Bagong dene sowan wonten Garing Amarta Koko Prabu kasekecakna ingkang prayogi wonten ing nadaning Daturaya kawonopun Yayi sampun boten kirang sekeca Panakawan Bagong padha kanirarja sapraptanira Panakawan Bagong Nunamet pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang-tawang sinuwun linepatna ing tulamanu kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Raharja saklakumu nering sambikala tebih saking rubeda sesuk meneh nek sowan Alendra kuwi aja mung nganggo kathok-tok Bagong sing nganggo tata krama sing nganggo sopan santun niki wau jane komplit sandangan kula ning dadak mandheg lapangan ngunggahke panggung mengkono Bagong nggih wonten acara merti dusun kok ora wiwit-wiwit kula mampir ndelok niku lho kok geburi kelirok geger jebul nek mboten wonten kula wis ora rampung iya Bagong nggih ngono to Bagong kasinggihan mongko gremes kula terus lambi kula uculi kula pepet teng mriko lah kok ora tok gawa pengko nek ilang lah sampean ngijoli lho mengarep gorek sing anyar mekaten sinuwun prayoga nonggonmu lungguh sampun mboten kirang sekeca Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu sinuwun Darawati iya Bagong nggih pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng lampah kula bekti kula kunjung nggih sinuwun iya Bagong pangestuku tampan ana Panakawan kula pun dinggo jimat paripeh gayanana ing kasantosaning ira iya ora usah nganggo ira oh nggih nggih kebablasen kok ndadosaken kasantosaning lair batos iya Bagong prayogakno ya Panakawan nuwun nggih sampun mboten kirang skedul Panakawan Bagong Badararja sapraptamu Ndara Werkudara iya Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, prayogakno. Nun nggih. Yen dudu kowe tak kira ora bakal entuk munggah ana ing Datulaya. Ing atase Panakawaning Pandhawa munggah menganggo kathok. Nek gandeng kowe Panakawan Pandhawa mesti dipenehi palilah karo para nayaka Punggawa sing jaga ana ing sakjabaning rangkah. Nun nggih. Aja wedi kalih kula niku abdi kinasih. Iya, prayogakno. Nun nggih. Bagong Raharja sapraptamu. Ndara Janaka. Iya, Bagong.
Wilujeng bekti kula konjo nggih, Den. Iya tak tampa kono kawan. Bagong padha raja sak pratamu, Bagong padha raja sak pratamu. Wilujeng Ndara kembar bekti kula konjo. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Nun inggih sanget anggen kawula mundi. Yem kowe ora mbagake apa yem? Tobat ki ora Bagong wilujeng. Wah pangestumu apik. Wah jan saya lemu wae. Inggih. Dos pundi kabaripun? Apik. Sehat aku ya wis ora kekurangan apa-apa ya mung kurang sandang pangan. Inggih. Adimu ora mbageke aku. Mas Bagong katuran wilujeng rawuhipun. Pangestumu. Slamet aku. Dicilikke awake ndak kena lara jantung kowe. Inggih. Wong anggere lemu-lemu, gajihe engko nutup peredaran darah. Jantungmu ngrekoso kowe. Saiki mongko ana virus ku nek wong lemu-lemu nek kena virus corona. Inggih. Wis rombongan corona lho. Dereng. Lho kok rombongan corona? Coronae komando rondo anyaran. Mboten kula tetep setya bekti kalian semah kula. Bagus, panen yo ngono kuwi sing jeneng wanita yo jarwa dasake wani ditata. Ha ta? Nggih, kudu wani ditata karo Kyai Kakung merga wong lanang ki nek do ngarani Gusti Allah katon ngono wae. Tangan tengene sing gawe urip. Mula wong wedok nek nganti wani karo wong lanang dosane tumpuk undung. Ora ana pangapura. Inggih. Ngono? Nggih, istakaken dawuh. Aja sok wani, diblanja pira-pira manut. Inggih. Aja sok protes. Nggih. Wani karo wong lanang diazab. Nggih. Ono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan? Apa saka awakmu dhewe, apa saka diutus dening bapakmu Semar? Sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekel salawuhe. Kowe iki nek ora iso basa iki rasa sok basa. Tebah Siti Sekel binung teling ron klapa. Maksud kula ngoten niku. Tebah Siti Sekel binung teling ron klapa. Apuren to. Hambok bilih wonten lepat kula anggen kula munjatung sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ora dadi ngopo-opo kawan. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula menika ngaturaken sembah sungkem gandeng sampun dipun tampi. Angka kalih kula ugi dititipi Bapak Semar ngaturaken sembah sungkem kalih Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka 3 kula dititipi sembah sungkem kalih Nala Gareng Kang Mas kula. Iya tak tampa Bagong. Angka sekawan kula dititipi sungkem kalih kakang kula Petro. Katur sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka salajengipun kula dititipi sembah sungkem bojo kula. Iya Bagong. Nah, sak teruse sungkemipun garwanipun Mas Gareng mugi kula aturi nampi. Iya Bagong tak tampa. Garwani kula pancen diutus Bapak Semar. Dene angka 2 kula duwe sedya pribadi kalih sinuwun Prabu Puntadewa. Ning sing ajeng kula aturke niku sing wigati riyin nggih menika kula dipun utus Bapak Semar. Diwangsuli karo Bapak Ming Mendel mawon. Terus kula sowan. Jane ana ngapa to, Pak? Nek Gareng ngopo Bagong? Klebon kewan cilik-cilik niki lho. Mula cangkeme aja ombo-ombo. Ukurane wis semene kok rumahan. Kula matur karo bapak, jane bapak iki nek ngapa to? Bapak iki sebabe ngapa kok meneng wae. Ngene ya Pak tak kandhani. Nek bapak mbiyen ki gula mentah anak. Aku isih cilik, Gareng isih cilik, Petro isih cilik iki dadi tanggungane wong tuwa. Ning nek bocah-bocah wis do mentas kaya ngene iki kudu bocah sing duwe tanggungan nanggung uripe wong tuwa. Mongko kala-kala bocah saniki ora duwe perasaan kaya ngoten niku. Malah kadang kala kon ngrumat wong tuane wae, kono rumaten, aku sibuk. Aku ora sempat. Mongko wong tuane wis ora iso mlaku lempah nang ndi-ndi dadak digendong. Akeh bocah sing ora gelem ngrumat wong tuane kaya ngoten niki akeh. Lah kula aja nganti dilokke kaya ngoten niku arep bapak kula niki wis tuwek.
nek duwe kekarepan ya kudu kula minangkani. Iso ngluluske gegayane bapak. Gek wis Pak, gek ngendika. Bapak ki wis tuwa, nek ndek pinginan apa-apa sing tok jaluki iki anak-anak. Nek bapak ora gelem bloko karo Gareng karo Petrus saiki bloko karo anakmu Ragil. Bapak pengen apa? Bapak kepengin gegayaan apa? Saiso-iso anak mituruti karepane bapak. Nyeneng-nyenengke karo bapak. Gek wis. Sekawit bapak mendel mawon. Sareng kula cedhaki, kula suruh meni, kowe semaur ora apa mek tempiling. Lah jenengane karo wong tuwa kurang ajar. Mana mboten ngoten Semar niku ngeyel e. Terus Semar ngematke kula. Terus sirah kula dicekel, cek. Pancen anak sing ngerti dhewe karo wong tuwa ki mung kowe kok. Gong. Gareng kae tuwek ning pikirane mlengse. Petruk kae wong tuwa luwih tuwa saka kowe ning pikirane ora kaya kowe. Ya mung kowe sing marahi bapak ki dawa ususe. Dawa umure. Nggih, Pak, kula terus dingkluk. Iya, Bagong. Aku ki jane duwe gegayuhan, Gong. Gayuhan apa to, Pak? Aku ki rak urip ning alam donya iki dadi tukang momong. Baby sister. Apa? Baby sister. Werkudara genahno kuwi gah. Arjuna genahno mboten kemawon. Niku lho sing tukang momong lho. Ya udu babi. Baby. Kresna kok muni baby ngene. Ya wagu. Do tak pancing do kewetu. Bapakne tukang momong. Bapakne iku nek gelem dadi dewa teng ayangane wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Ning bapak mboten kepengin dadi dewa. Uripe pancen dienggo momong para satriya-satriya sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta para Pandhawa. Mula bapak momong Pandhawa niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tahu njaluk undakan bayar? Mboten tahu. Bapak njaluk kepengin urip sing murwat? Mboten tahu. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah momong Pandhawa? Merga bapak niku seneng srawung karo wong apik, seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan, saapik-apike wong nek kleru srawunge srawung karo wong ala mesti katabetan watak ala. Ning sak ala-alane menungsa nek seneng srawung karo wong becik, suwe-suwe dadi wong apik. Ngaten? Iya, Bagus. Nggih. Mula bapak niku biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra satriya sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta Prabu Rama ana maling. Sok kuwi lho, sapa jenenge? Mung suwe dasa mung kuwi apa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turu-turunipun kula niku ya ngeteti karo bapak. Lah, sing suwe dhewe niku momong Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung. Wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang, bapak momong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya, Bagong. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus bapak ngendika ngenten iki, Ngamarta iki mbiyen negara sing apik lho. Sing becik lho. Negara Ngamarta iki negara sing gemah ripala jinawi. Negara Ngamarta iki dumadi saking pirang-pirang pulau wae iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon kabeh ayom ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo mbiyen ya, Gong? Bapak ngendika ngoten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ming perkara sithik wae padha antem-anteman padha gelut. Pun. Lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk, nek Ngamarta remuk aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong ki, aku mung mikir kepengin bangun kayangan. Bapakmu nggih. Yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten. Bangun kayangane ku mboten bangun papan sing magro-margong dumadi saka Jamrut Hermutiara Gergene Jamrut Sumitira Hergene. Ning
mbangun kayangan iku mbangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan. Kayangan iku tebih saking regejegan adoh saka memungsuhan, anane ming nikmat mupangat adoh saka suker sakit, gemah ripah ayem tentrem, manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngono Bagong nggih. Lah terus kok bapak meneng wae merga syarate angel e. Syarate napa, Pak? Syarate iki aku kudu medhep pusaka. Pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? 1. Tumbak. Wah, apa ya lali aku. Larat. Tumbak baru kelindeng. Aku iki gobloke nang kene iki lho. Jane aku iki wong sregep ning ora kelingan lho. Ora iso nyimpen tembung tumbak kara welang. Nah, tumbak tempe kara. Kara welang. Tumbak kara welang. Payung mota. Tunggul naga kalih sijine Pustaka Jamret Putri. Ya ora nata. Wah, diagelan cemongan ning kraton. Orang ora apal jamus kok Jamrut. Jamus Kalimasada. Mula sowan kula sanipun Prabu Puntadewa menika ingkang sepisan inggih menika nyuwun ngampil pusaka 3, tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat Kalimasada. Niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi syarat srana bapak anggenipun bangun kayangan. Iya Bagong, banjur kowe mau matur wigatine apa? Dene kowe duwe niat pribadi kelawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon mboten sadi ubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong. Nggih. Werkudara. Nggih. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gegayuhane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulane pancen barep kakangku ikhlas lan aku ya nyarujuki. Pusaka 3 negara Ngamarta, payung tunggul naga, tumbak kara welang, pustaka jamus jimat Kalimasada. Paringna marang Semar lumantar Bagong. Diwen Semar bangun negara Ngamarta embane urip ana ing kayangan. Luhur temen gegayuhane Semar Badranaya. Menawi ingkang rai semanten ugi Koko Prabu mboten nampa kula arep-arep pisan nanging menapa dados ngendikanipun Kakang Mas Yudipati kula mathuk miwan sarujuk Koko Prabu semanten ugi kula Prabu menawi dados gegayanipun Kakang Semar menika sae monggo paduka parang maringaken pusaka 3 menika kala wau nggih monggo Koko Prabu paduka parang maringaken pusaka 3 menika kala wau Koko Prabu. Bagong wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk Panakawan. Wah, jan lega ati kula. Semar nek ngenten iki terus waras. Nek ngoten mboten sangentosi mangke bibaring pasewakan kepareng dinten iki kula nyuwun supados pusaka 3 menika kula aturi maringaken sak mangke mugia badhe kula boyong wonten Karang Kadempel dados syarat srana wewangunanipun bapak anggenipun bangun kayangan sinuwun. Yayi wonten dawuh mangke rumiyin kula badhe rembakan kaliyan Bagong. Nalindra mbek marwa sing sang mangyat kurda kata kaping hirika sang pinarwasa Yai, Koko Prabu wonten timbalan. Mestinipun menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau kedah dipun petang kanthi nalar ingkang ganep. Dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten?
amargi setunggal namung derajatipun Semar kemawon nuwun sewu kula mboten badhe ngiyas kan Kakang Semar. Kula mboten badhe ngembe kan Kakang Semar babar pisan mboten namung Kakang Semar menika mestinipun ngila dhateng kawontenanipun. Namung derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngambil pusaka negari Ngamarta 3 cacahipun. Tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat lima soto. Kula nuwun pangapunten. Nadyan sedaya sampun sami prisa bilih Semar menika dewa Ngejawantah. Menika panitisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging Semar menika kedunungan kulit daging mongko gesangipun sak tataning jalma wantah. Sing jeneng menungsa menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati. Kuwatos sing manah kula menawi anggenipun Kang Semar mbetahaken pusaka 3 cacahipun menika kala wau. Sengadi kinarya pawadan badhe ambangun kayangan nanging gadhahi ancas gegayuhan sanes kadosta upami Semar menika mangke sasampun kedunungan pusaka 3 menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah. Mila kedadipun taliti langkung merpati dipun petang sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Amargi kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho Yayi. Mak jelek atiku. Bareng krungono wong ngomong kok nang kuping kok semlet kean treble. Bagong aja kaya ngono Bagong sing sabar. Apa ngendikaning Koko Prabu mau pancen kudu dipeto. Mangke riyen. Kula lara ati nek perkara niki. Sakit ati kula. Lah kok dadi ana wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat, nek Semar niku gelem dadi wong duwe pangkat, ora sah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh tak. Ning Semar niku mau wong kedunungan derajat, derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu ancas gegayane bapak urip ana ing alam padhang. Niku kelara-lara. Bagong sing sabar menang. Wah. Sari. Wong emosi iki mbok karangan. Ana sing emosi ngene iki mbok. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun, sampean ngendika pripun? Lho. Aku mung kepengin Yai Prabu Darma Kusuma kuwi emut kanan-kananing Kakang Semar. Bapak kirang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapak kurang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampeyan kres. Lho. Kok malah kurang ajar karo aku? Aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana walate. Sampeyan nglarake ati kok. Bapak Nyuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pangalembana, ming netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak ngomong kalih kula niku karo mbrebes mili mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngantari bapak kepengin duwe derajat pangkat, sarana kepengin melek pusaka 3, ya kuwi pusaka Tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru kok. Lho, kok turu mlebu omahe tanggane ngerti-ngerti glesak. Ditendang sing lanang aku. Lho kok nang kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean mung titising Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ha ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Kakangane Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur to. Upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong, aja wani karo Koko Prabu Ndorowati. Sampeyan menengi ora? Wah, kowe malah nantang karo aku. Niki
luapan emosi ati kula. Ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora entuk melu-melu. Awas anggere omong. Kethoki kukumu. Wah, ojo. Nah, deleke ndak tak gawake kethokan kuku. Werkudara kok wedi nek dikethoki kukune. Ora iso nggo nyubles. Penyakit to. Kula diutus bapane merga kepengin penjangane bapak keturutan. Ha tatane yae. Tatan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat gesek karo omongane. Bapak ora bangun kayangan ning kepengin kedunungan derajat pangkat, kepengin kedunungan bondo donya. Sampeyan rasa ngajar bapak. Bapak tak tempilingi dhewe nek sipate kaya ngono. Niku tenan ora gara. Oh alah kok dadi kaya ngene kanane. Bagong. Non. Mbok yo aja kaya ngono Bagong. Siramen manggo tirtaning kesabaran. Tirta sabar iki opek nang ndi? Tirta kok sabar? Tirta ngene mbok sabarno piye? Ora Bagong ning sabar. Ikhlas. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Pamane kok wis nesu ngene iki ora mungkin aku iso sabar. Saiki ngene sinuwun. Nek omongan sampean ki tak kandhake Semar piye kedadiane? Ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gedhe-gedhe. Nek Semar nesu sinuwun Ndarawati omong ngono to Le. Heeh Pak, wah tak pethukke. Sampean wani pethukan karo Bapak? Wani? Hah? Wani ora? Hei, halo. Wani ora? Nek nganti sampe iso ngalahke bapak aku meguru karo sampean 20 taun. Nen. 20 taun yakin. Ora guyon. Nek koso baline sampean nek pancen wani mangendika Bagong ucapku iki kandhane Semar. Kula mulih saniki ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah, kula nggawa mantel. Ora nggawa pustaka Jamus Klimasada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapane. Bapak nang kene diarani sing werna-werna. Bapak nang kene diarani macem-macem. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ora? Yem wonten dawuh golekno wedang aku ngelak. Oh nggih. Tanggo bengok-bengok ngelak ya. Wontenipun namung akiyu. Lho. Imban goblok. Goblok. Aku akiyu. Hah, muni ae. Ya ngono wae. Nek pancen sampean kendel mawon iku teges sampean mengiyakan. Napa sing kula aturke? Sinuwun, kula pamit kula lapor kare bapak sinuwun. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta ora pati nduga mono lah kok kaya ngono pambeganing Sinuwun Ndarawati. Monggo adat saben iki karo bapak ki tresna lho. Ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya negara ing Ngamarta lah kok dadi nglarake ati. Semar dikira bakal kepengin derajat pangkat, Semar dikira bakal kepengin bondo donya nganti Kemar kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan. Walah sinuwun. Kebangetan kowe ngece karo bapakku.
Bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat. Nek gelem melek derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku iki sugih. Lara ati kok. Andake bapakku tenan kowe. Ora nganti bapakku tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene karo Prabu Kresna. Nek nganti bapak ngamuk, bapak ki anggere ngamuk ngentut wae. Monggo ambune pol-polan. Aku iki bar dintuti nama 3 dina. Iya, wis nek ora tak kapoke kowe arep tuman wae ka Sinuwun Darawati. Nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak, kowe mesti arep ngece sabedina karo bapak. Pak. Mir. Aku sing mulih, Pak, ora iso nggawa pusaka 3 ya kuwi tumbak karo welang. Payung Tungganaga pustaka Jamus Lima Sada. Ning ana kata-katane Sinuwun Darawati sing menyakitkan hati, Pak. Nglarake ati, Pak. Mula bapak kudu nesu perkara iki nang nganti bapak ora nesu tak anggap bapak ora wani karo Prabu Kresna. Kitinunun kadanira irang temandang. Setyaniko garwanira ing Bagong. Mboten malih niki Ndara Setyaki. Iya. Enten apa, Gus? Kok ketingali kaya ora seneng karo Bagong? Pancen aku lagi ra seneng karo kowe. Wah ya dipegat wae. Aja sembrono guneman karo aku ora usah kepenake dhewe. Nggih, kersane. Kowe tak takoni ngaku. Nggih. Kowe wani karo Sinuwun Darawati. Mboten saestu. Minuwun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika. Dumeh panjenengane iki nalindra terus suwiyah-wiyah karo wong isor, suwiyah-wiyah karo kawula, suwiyah-wiyah karo abdi, mengko ndak ora kajen. Buktine Sinuwun Kresna menika ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan lah nuwun sewu terus ora kajen merga kula waneni. Tegese kowe wani karo Sinuwun Darawati. Wani kula ora karo Sinuwun Darawati, ning wani karo pambegane sing ora bener, pambegane sing salah. Wong bapak niku duwe niat luhur, bapak niku duwe niat apik, kok dianggep niate bapak niku elek. Lah niku ora padha karo Sinuwun Darawati ku nuwun sewu, ratu wicaksana ning nuwun sewu, ora iso nggunakake kawicaksanane. Bagong. Nun. Aja watut bisa cap. Kowe gawe mangkel Setyaki, kowe gawe nesu Setyaki. Lho, masalahe kowe wani ngunekke karo Sinuwun Darawati. Aku adine lanang, aku Sinopati Darawati. Sapa sing nyamah asmaning Sinuwun Prabu Darawati bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki. wale kowe. Ngedal ora kowe. Saka tanganing Setyaki. Nah, mula nek nesu niku ditata atine. Wong nesu niku omongane sok klera-kleru. Aku wis tau omong karo apa? Lah, wonten barang niku kleru. Kok sak kepenake dhewe ra. Kowe aja guyon. Aku nesu tenan. Wis ngerti nek sampean nesu tenan. Kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Oh, ndak bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula moh. Ning nek kula salah, aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem. Ning nek kula niku ora salah kok njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Ya ora. Atene kula modar. Kula ora wani karo sampeyan. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki. Mboten nek kon manut. Njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati. Ora. Tegese wani karo Setyaki. Ora wani. Ya aja gawe bingung. Angel to kowe mesti kan. Bingung kowe mesti. Lah omongane karo kowe bingung kok. Aku ora wani karo sampeyan. Nek kon njaluk ngapura aku moh. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen ket biyen Bagong iki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya wis ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nang ngene sapa? Sinuwun Darawati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem. Yen ora gelem kowe tak ajar. Lho. Areng ajar Bagong. Iya, dasar ngono to. Kowe lah. Salahku napa?
Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Darawati, wajibe tak ajar. Lah nek kowe arep ngajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake Setyaki aku tak melayu wae. Wah, kok awur-awuran jan. Melayu banter banget kok meso. Meso kerantapan kaya ngono aku. Meso dioyak karo Setyaki diajar sak pol-pol. Sirahku nganti banyak-banyak ya. Oh alah Mir. Tak belani malah aku keloro-loro ya Mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa. Nang omah disembah karo anak putu. Aku arep lunga tanganku diambong karo anakku karo bojoku. Ana kene ditutuki sirahku karo Setyaki. Wis tak niati wae. Ben modar mbok men. Kowe gendasi karo aku Setyaki. Ayo, nek pancen lanang, aku arep ngejoni ngene pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung mrutu. Ngomong seru cangkeme klebon. Cangkeme diengkopke irunge klebon. Rumangsaku anggere bolong kok mesti klebon. Iya nek ora mlayu ngrekoso iki Setyaki nek wis ngamuk awur-awuran ya engko nek nganggo tangan tok nek nganti nyekel gada wesi kuning pruk modar aku tak omongke bapakku mbok dadine kanan negara mripat gedine semono kok ora weruh peteng dengkulmu. Wah, wis iki patiku nang kene iki. Rono ana Setyaki. Mrene kecekel Satpol PP. Gong, Nun. Lungguh sing penak. Mengarep mati kok lungguh sing penak. Mbok wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Setyaki ajeng mlayu sampean methoke mriki nggih to. Wah, pancen apa-apa. Pancen ajeng dipateni kula mati ora apa-apa. Ning titip anakku mlima. Mangopeni. Bojo kula aja lho. Ora kowe kok nangis sing ngopo? Nangis wae arep mati kok. Gong, Nun. Aku arep wong enom kaya ngene iki ning aku akeh petunge. Petung piye maksude? Aku tekan kene iki ora digongkon Sinuwun Darawati. Terus gongkon bapak. Padha wae. Antasena Bagong kepruan watu ndase ngoten lho. Sing ngomong ngono sapa? Lah wis jelas ngono wong aku wis gawe rame ning Ngamarta kok. Ora. Bapak ki arep wong kaya ngono kene bijaksana. Woi. Kata-kata apa itu? Kok bijaksana, bijaksana. Tegese wicaksana. Kok iso? Aku mau didhawuhi karo bapak. Malah ora meng aku Kakang Garukaca Kakang Antarja. Aku ditimbali karo bapak. Heeh. Lho kok heeh. Nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Darawati sing sajake lagi ketukulan watak angkara. Mula terus Subriya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong mlayu mau pusaka ngarta ya uncap Gong. Lho. Kuwi nama ora sembrono lho. Wak tapuki cangkemmu kowe karo Bendara kok wis ya, lali aku. Nang ngendi kok ora sembrono? Tenan Gong, mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin. Terus mulus Bapak Werkudara dawuh karo aku, nek Bagong kae dipulasana wong Darawati luwih-luwih makmu cilik Setyaki, Antasena, Bagong Ayamana. Yakin? Iya. Sumpah? Ayo nang kena guyu lho ya. Guyu ngapusi wae. Ayo. Aku ki ora guyu ngilangi selilit. Itu sapa? Satria kok seliliten ora. Ora guyu to? Ora. Lahir batin.
Makasih. Iya. Terus Saiki tak ewangi ora usah wedi karo majelis diaki kono maju meneh. Nek kowe diantem ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. terus Maju meneh. iki jane namane omongane ora kena digugu maling sampean. Lho, kok piye to? Wong aku ki dituthuk pisan kowe moncrot sirahe kok kon maju meneh. Atene modar. Nek mati tak uripke. Wo, iso apa? Iso. Nganggo apa? Iki banyu sungut. Kita peres metu banyune. Wah. Sepet dengkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambake ning kowe. Nek kowe lara tak oleske mesti tekaning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki teke sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekaning pati. Aku ora payu nek doleske kok malah mati iki. Lambemu iya. Oh, mau nek lambemu. Maju. Mah, kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso. Carane aku tak manjing ning awakmu. Maju ning kene. Iya. Sedeng po? Sedeng wae. Kowe nek aku wis manjing ning awakmu, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ra iso mati. Wis kene gawe yo. Teng ndi? Oh, ada kene. Napa metu riki? Riki ciut ning ngombo. Moh. Mau piye to? Asik lho. Moh. Kowe iki senengane werna-werna. Kowe ngampet-ambegan. Ngampet-ambegan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. Oh nggih. Saniki? Ya. Wis ya. Kowe nek tak njingi, kowe arep ngopo-ngopo iso, kowe dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Bar ambles bumi wae iso, Gong. Masa? Tenan aku ora ngapusi. Mbok. Wis ya toto-toto ya. Aku tak manjing awakmu. Nek aku manjing awakmu dadi wong digdaya. Mbah, trawan wae ora. Sak jeblok wetenge. Sekarang tak gawe ngrekoso. Wis wis yo. Papang sinengkang walik sandang walikat godhek kok simbar jojo Gong wis Wis mlebu? Wis. Lho kok ora krasa ya? Dian. Biasane iki krasa ya ora krasa. Aku wis ning awakmu. Empan apa? Wis. Wedan kok ora mbrenjul. Ora. Sedeng ya? Sedeng. Elok tenan. Terus kula niki Kowe dadi wong ampuh. masa Tenan. Kowe pengen apa? pengen mangan. Monggo. Maksudnya kowe iki pengen dadi wong ampuh iki pengen ngopo? Pengen ngantem gunung. Wah, mah. Aku wis tau ngantem kasus e. Apa pengen ambles bumi? Iso? Iso. Carane pripun? Carane ngampet-ambegan manteng ciptamu niat ingsun ambles bumi. Kula coba nggih. Ya. Ngopo kok ora sida? Mengko nek ora ambles aspal e. Makduk ngono ya menyonyo tenan. Yakin, kowe yakin iso ambles bumi. Nek nganti ora iso kok nyalahno aku. Oh nggih. Niat ingsun terus bumi. Nggih. Iso to? Saged e. Peteng banget. Lah iya. Dhuwur bumi iku ora ana listrik. Wah, mah grayah-grayah. Wah, apa iki? Kutelo. Gede tenan e. Iki tak panenane ning aja nganti wite ambruk dadi sing duwe wit iki ngertine telone isih thukul bareng dijabut ning gagang tok.
Wegah aku. Aku metu. Lah ngopo e? Nggo persiapan lebaran kok ndodol saiki ora nyolongi. Aku moh. Ya wis ora. Nek ning njoron bumi mlaku biasa kena. Wah lah ya wah jan kaya nabraki lemah kaya tembus. Kowe lah. Sapa wae? Kok ngguyang-guyu? Wah mayit to, asem. Kira nek cengengesan bul meringis. Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Oke tenan lho iki lho. Oh, iso rata do mujur ngulon kabeh. Lha iki ana sing mujur ngetan piye iki? Madhep ngetan malah lho. Oh, arep omong-omongan karo jejere. Jedul ah. Wah. Wah. Kelektan lemah aku. Ning jero bumi jan. Amo Suramarata, Jayamarata. Imbang yen padha-padha. Setyaki. Aja nglereng kowe saiki. Wani karo Bagong tak tandur tak sirami cukul rambutan. Cebloke nang lemah dadi apa? Bagong wani malang kerik ning ngarepe Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki durung karuan. Lho. Wani nantang karo aku. Aja meng kowe Setyaki. Kresna kon maju mrene. Parat. Sumbarmu malah sajak kaya wani dilat wesi abang. Kulino aku dilat wesi. Padake, Yen kowe wani tenan karo Setyaki. Apa sing tak wedeni? Dibantangan pecah siramu. Kowe iso mecah sirahe Bagong meguru karo kowe 35 taun. Do tambahi 10. Tambahi 10 isih cerewet to temen. Mati dening aku. Pangga tak ayunan. Apa wae nek tantang-tantangane piye? Mati dening aku. Terus isine muni piye? Panggau tak ayuni. Wah, tak kira nek tak ayunan. Basa ora ngerti. Iki merganing patimu. Tanda dari sekaran sinom Barijoto. Sekaran jinggo. Sekaran jinggo. Aku ki nek tantang-tantangan ra tau iso. Tanggo gatel siramu. Apa? Tanggo gatel siramu. Tanggo gateng. Wah, gatheng tak kira nek gatel lho. Wong edan pecah. Ayo ngejak apa tak turuti. Aja mlayu. Satria diceblokke jero banget. Piye, ha? Kalah to karo kowe. Kalah kowe karo aku. Aku saploke mundur iki mau ketemu karo sapa ya ngarang sik sapa ya. Karo Bathara Narada. Lho. Bathara Narada. Merengi aku Wahyu Kaprawiran. Waduh. Mula aku sawise entuk Wahyu Kaprawiran iki aku digdaya kliwat ukur. Nang kowe kon nyebloke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Kene wedi. Lah sembrono. Ayo. Piye, sak wudel isih kurang jero, ha? Kon ngeneki meneh. Kon ngeneki meneh. Bagong, ora edan, Bagong. Bagong.
Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Ayo, muni kowe sak arepane. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura aku wis kapok tenan. Bagong aku njaluk ngapura. Ora bakal tak wenehi pangapura. Kowe wis notoki gundulku nganti moncrot yang. Ora bakal tak wenehi ngapura kowe. Acebloke ngentah nganti entek sirahmu blesek nang lemah kuku kergane kate. Wah, nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, payah iki ora. Semene iki nek metu ki muni wis ngono. Ora kok mung meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya gleleng, saya suwi saya gleleng, saya sombong, wegah aku. Ning jero panas. Weh, jero ki tak AC. Dengkulmu mlojot. Ono weteng kok dipasangi AC ora. Majelis Tyagi Anggir Antasena ingkang ngrencangi dhateng Bagong. Heeh. Mundura. Aku diutus bapak kon ngayomi Bagong. Mula sampeyan tak dudut saka bumi. Ya, ngene lenggah sing prayoga. Terus saiki aku arep nanting karo sampean. Arep tak teruske nyekel Bagong. Menawi kula terusaken, mung suwe dudut sapa-sapa. Aku. Ayo jajal wae piye? Arep aku luwih enom, yo jajal. Jotos-jotosan menang sapa? Mudhar we. Padake iki gentone. Engko jotos-jotosan mumpung ae muni ya. Wani ngono, oh sampluki tenan. Nggih, kula namung ngestakaken dawuh. Bagong ora salah, Le. Sampeyan dikongkon karo ratu Gustimu kena. Sampeyan iki ngabek karo Siwa Ndarawati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndarawati ki tok petung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindakke, mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Nggih. Wis kono kundur. Menawi dipundukani Siwa Ndarawati, malah golek dalan liyane dalan kene sing baku sampean kundur, rasa melu-melu. Nuwun sewu lho, ora jeneng ngarani pepundhenmu Siwa Ndarawati dina samangka lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampean melu-melu mengko ndak kena dosane perkara iki, ndak suwun majelis Tyagi kundur wae ning garba ruci. Ngoten nggih. Nggih, jaluk pamit kula wangsul dene mati. Sampeyan niku pancen satriya sing ndugal kewarisan ning iso ngrampungi sakkaing masalah. Wis saiki kowe baliya. Kula bali unek-uneke bapak. Sebabe kula ora nggawa pusaka telu, payung tunggul naga, tumbak para welang, pustaka jamus miang jimat lima sada. Nek ora nggawa kuwi kula iso disepatani karo Bapak Semar. Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyong pusaka telu niku, Gus. Sawangan mburimu kuwi. Lho. Rongsokane sapa iki? Ora nganakal to. Tak omongi ya. Kuwi tumbak para welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Kuwi tak kandhani. Arepa pusaka kuwi mbiyen kedadian saka ratu-ratu Digdaya. Mula aja tok sepelekke. Kowe ngucap sak penamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso kowe lempoh selawase. Wah, mbok ampun ngoten, Den. Omong kok senani cerbang-cerbung. Oh ya ceblang-ceblung. Cerbang-cerbung kok ceblang-ceblung. Mula nek ngomong ki diatur ora sak penake dhewe. Nggih nyono ngapura. Wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu. Nggih.
Mengko nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa sak pirangan wis merono. Aja kuwatir. Mengko Pandhawa bakal komplit gong percaya ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih, Dek. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kok. Tiuping maruta mandung saparan mangambar mas anakku sing tak tresnani, anak-anakku Nala Gareng Petruk, apa dene kowe Bagong sowan ngersaning Bapak Padhararja sak praptamu. Dole pangestunipun Rama tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang putra Pambayun. Inggih menika pun Nala Gareng kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama. Tak tampa gawe gedhening atine wong tuwa ora liwat pangestune Bapak Tampanana ya Dole. Kula pundi engko jimat paripih ndayanana ing kasantosan paring paestu paduka mawakana kabagyaning gesang kula. Allah nan inggih. Prayogakna nggonmu ngadhep eneng pendopo pedukuhan iki Nala Gareng sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Rama Semar Badranaya. Petruk Kanthong Bolong Padhararja sak papramu Petruk Kanthong Bolong. Pangestunipun Rama Semar wilujeng, Pak. Bekti kula katur nggih, Pak. Iya tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana dayanana uripmu Petruk. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestuan mawakana cahya nur cahya daging rakayuwanan. Pangestunipun Bapak dayanana gesang kula nggih Pak. Iya prayogakna nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar. Putraning sun sing tak tresnani. Ndara Bagong Padhararja sak praptamu Ndara Bagong. Pangestune Semar lah ra tenan. Nering sambikala sowanku tansah pinayungan ing kawidadan. Pangestuku Tampanana ya, Mas. Walik kok. Ora apa-apa Petruk aja mbok sengeni, bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura. Nah, prayogakna nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar Badranaya. Wah kene iso basa, iso iki tok mingan. Prayogake Bagong. Nun nggih Bapak Semar, sampun mboten kirang prayogi Rama Nala Gareng. Dalem Pak. Petruk wonten dawuh. Bagong, piye Mir? Anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa. Iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembugan.
Merga iki ngembet marang kahanan Karang Kadempel ya padukuhan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestokaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa? Mong sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Boleh? Nggih. Jalagan bab apa wae kuwi nek ora dirembug bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembug bareng-bareng antaraning aku, Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngengenge babakan Karang Kadempel iki kuwi luwih apik. Merga mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestakaken dawuh. Rada maju le do suwan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tuwa karo anak-anak sing tak jak rembug babakan Karang Kadempel. Oh nggih ngestakaken dawuh. Nyun pangapunten lho Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Ora apa-apa. Nyun ngapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Nyun pangapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Iya cah telu tak keparengake gage gewis. Kene ndang cekak-ceket nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Hanjrah ingkang Puswita Kasiliring Samirana mrih Sekar Gadung Ngas Gandanyo Maweh raras retnaning driya Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Nggih dalem Pak. Nggih Pak dalem. Aku mau wis matur. Aku mau wis kandha nek iki ngrembug babakan Karang Kadempel. Tole nadyan Karang Kadempel kuwi mung wujud pedukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngambek sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Ngono nggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinju marang pedukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi, Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah nek kene sing dinggone Semar kok malah ora ndang cancut tali wanda dandan perkara pedukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sewijining
papan sing iso dibanggake. Duwe sawijining papan sing iso dienggo ngangkat marang jenenging padukuhan, ya jenenging padukuhan, ya jenenging kawula sak padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ana ing Karang Kadempel ki ayo padha digula wentah ingkang sak apik-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Lho. Saka rekoso dhisik, mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupe titahe sing padha budidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya kanthi linambarane kelas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok, ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik, sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ingkang sak becik-becike. Kanthi cara mengkono padukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mbaka sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun boten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu didadekke siji penemu kaya mengkono mau. Ngono. Ya ora. Karang Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakasa. Koringakasa ki apa to? Koringakasa iki kok goblok kabeh. Koringakasa ki pintu langit. No? Karang Kadempel ki duwe pintu langit. Lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padang kencar-kencar nek kene ijik peteng. Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan, sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki Koringakasa iki iso becik, papan-papan iso padang kencar-kencar, pulu wetune para kawula iso mundhak. Contoh, padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok napa sing ngendi-ngendikake Bapak. Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora aja diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakal mbantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel wis padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe, padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe, padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing reja, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak, nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki tole. Aja ngaso, aja turu. Ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwondo. Nek iso ngungkuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sapa sing luwih apik ya kuwi ingkang iso nekake para pelancong-pelancong. Semar omongane terus ngawur. Nek ra ngono,
Ane ndi kok ming lakon Bagong Duta ndase atos. Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong wis jeleh ngantian. Kowe serik ya Mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayi iki nonton Bagong Duta iki jutaan lho, Kong. Ora ming nang Indonesia tok, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol. Geleleng iki. Heeh, ning mengko nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nang kene tenang wae. Heeh. Mula nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh, ketua pemuda kok nglek. Wah, penting lho. Cagak tuaing negara, cagak tuaing desa, cagak tuaing pedukuhan ki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digula mentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, sesuk tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Ya. Aku ngrusak pikirane wong enom jenengane ora. Kowe iki bangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbok, kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi cah nom-nom ku jan. Saiki ora ning nggon peteng, Truk. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Masa kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya ya. Omongane mendem mayit ya bener. Di lumpukke wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih? Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadine apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh. Aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya lunanggono magawe gelari rawang mlebu lalatan Karang Kadempel ana satriya kanthet ngeyayat dringa sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep sapa kowe takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki dasar para nyata balik kowe sapa kekeseting Sang Prabu Gendra Suropati aku Tumenggung Sumbang Suradikja ya sing buri sapa takon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna
Kakang Mas Janaka wonten mriki. Iya, Setyaki. Wis penake aku tak ngaso. Ae wedi nek konangan. Mboten niku wau Bagong. Caidan. Aku Bagong, ngapa? Ayo. Takon ngapa kowe? Oh, Bagong. Heeh, dasar para nyata, pangkatmu apa? Lho, RT. Omong RT kok gleleng ora. Weh, gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi? Aja sok nyepelekke terus. Sapa kowe? Sumbang Surajigja. Sumbang Surajigja, ora nyumbang ora apa-apa. Sing mburi dhewe sapa? Petruk, kakangne Bagong. Anake Semar nomor 2. Wo lah keterangane pancen Prabu Gendra Suropati nggawa prajurit akeh, Gong. Oh, ora usah wedi lho, Tru. Toto. Ndara Sencake dibantu. Ora usah mbok bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala saka pagralun kelakon. Ora usah dadak mbok bantu. Weh, ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kajempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kajempel. Nek nganti bumi wutah getih kula dienggo jak-jakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya, Tru. Ya saora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki sedaya iki, Tru. Aduh golek sing elek-elekan wae. Oh, sing elek-elekan sing kira-kira ringkih gecek ndase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono to. Heeh. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampur. Napa niku Bathara kono? Ora. Kok sampurna? Sampurnake terus tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagokan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babadi gamanmu tak gulungi genderamu. Wah. Babu. Wani harau sing tawedine apamu. Ora minggas karo tebak danamu kene marganing patimu. Maju jangkah pengen tinjung akhirat nyawamu parat. Namanya. Iya kok mingat. Nukan pinye uprak akrip nyok ngene. Ora tutut Gong, Rene otakne dolanan. Apa ta, Tru? Rene yo. Iya. Maksude Nyanyamu. sapa? Ngowe. Aku piye? Nyanyamu. Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petruk. Nyok. Petruk. Nyok. Petruk. Neo. Nyemunya nyanyi. Nyemunya. Ngomong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemene wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong barang kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Wo. Aku yo ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi, aku Bagong. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Nyomet ngene. Ini namanya Nomor 4. Telu. Nomor 3. Nah, ada apa kowe? Kowe ngomong kamu ora cetha apa e?
Wo, bolongane irung keciliken, Nduk. Kowe sapa? Aku. Lumenggung. Anik mah. Hah? Lumenggung anik mah. Sapa, Nduk? Tulis. Nyempatnya. Tumenggung Panigas Rikma. Walah, tukang cukur to kowe. Nganyukun dak matos. Nganyukun dak matos. Lumenggung lah nganyukun dak matos. Iki misu-misu to Pak Dera dong. Dadi adera lara ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngene. Heeh. Wah, setane. Oh, le nesu keri kowe ora. Amat banyak ya. Ojo wadur ae. Nek mati maju banyak mana tampa yo lak apa ya. Tulis. Oke banget. Ngomong oke banyak tulis yo banget ndake lemah. Aku radong Nyemar. Heeh, Semar piye? Mohon tanyane. Incung iki. Lek lencung. Nek lincung manganen. Aku dong nek iki dong aku. Lek lencung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong iki paham lho ta. Semangat dengan ini pondok tangane lincung sikile. Ayo Prabu namanya. Sapa? Prabu namanya. Maksudnya bapakku arep tok krincung tangane tok bondo, bondo tangane tok krincung sikile tok aturke Prabu Namanya. Gendra Suropati. Namanya. Aku entuk pebunga. Mundur. Ora lepel. Ora lepel. Ora level. Ya. Aku nemu ngomong ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja sing. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyang apa? Aku aja dimecake. Iki kulino blut, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anyira manye marano. Nyanyi ora gelem mundur. Ora ngerti yo ngakhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Mumet. Buan modar mbok men. Heeh. Sarike apik to. Heeh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati ki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Prada Mas Tumenggung e. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ya. Iki dosa lho kok ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Ayo disekeng. Ben cara kuno disekeng. Bangane ra ganti. JT meneh. Mayan iki rada larang. Bangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan ngene kaya ngono to. Ha wis mati ora krasa. Lho, mbakune mawut-mawut kok. Tak kukup apa lintingen, moh. Yo, kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumet. Durung semat nyerot wis mabut ngono wis. Tekan cangkemmu. Ayo, Amos Suramrata, Jayamrata ing mangken padha